Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'alumina kitaba al-arba'ina nawawiyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang saklangkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah. Saya gangsar jembar barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun, kacekapan hajatipun, kaijabah doanipun, nglumeberi bejo slamet dunya akhiratipun. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Hadis nomor piro ya? Tumbi sik we, bangane gulai ra ketemu. Ki apa iki? Ante. Kan? Hadis nomor piro hadis e? Oh, 23. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nomor 23. Niku ta ya? Wudu. Matane hadis An Abi Malikin Al-Haris bin Asim Al-As'ari. Saking Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-As'ari radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-As'ari. Ngendikane kala dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe Rasul atuhuru utawi sesuci iku satrul imani, sebagian iman utawa separone iman. Wingi wis diwaca. Walhamdulillahi utawi alhamdulillah iku tamlau ngebaki
apa alhamdulillah al-mizana ing timbangan. Wa subhanallahi walhamdulillah. Terus subhanallah walhamdulillah loro. Subhanallah walhamdulillah di loro iku tamlaani ngebaki apa karone au utawa tamlau ngebaki ma ing barang baina samawati kang ana ing dalem antarane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa sholatu tawi salat iku nurun cahaya. Salat niku cahaya pepadang. Wa shadaqatu tawi sedekah iku burhanun. Sedekah ki burhan. Wah aku ki ming maca jeh. Tak kon maca dhewe lho nek ra ngandel. Iki ki ya ming maca kok. Burhan, dadi burhan iku bukti lan penjelasan, bukti lan penjelasan. Wa sabru tawi sabar iku diyaun lampu. Sabar niku dadi lampu. Wal Qur'anu tawi Al-Qur'an iku hujjatun, dadi hujjah, dadi alasan laka keduwe sira au alaika utawa ing ngatasé sira. Kullu nasi utawi sak kabehane menungsa iku yaghdu padha mruput sapa sak kabehane menungsa. Faba ingun mongko utawi wong sing adol nafsahu ing awak dhewene famutikuha mongko utawi sing iso merdekake awak dhewene au mubikuha utawa netepake awak dhewene. Rawa ngriwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Perawine Imam Muslim. Angger Bukhari Muslim ki mesti sahih. Mula Arba'in Nawawi kumpulan 40 hadis niku 40 hadis sing sahih-sahih. Wis ora iso diragukan lagi. Hadis sing nomor 23 Kanjeng Nabi ngendika sesuci niku separone iman dek mben wis tak terangke. Alhamdulillah niku ngebaki timbangan. Lah jenengan ora mung muni alhamdulillah ning subhanallah walhamdulillah niku karo-karone lafat loro niku iso ngebaki timbangan, bahkan iso ngebaki keapian sing ana ing dalem antarane langit bumi. Lah kok subhanallah walhamdulillah sebab niki mungkin nek direalisasikan utawa dipraktekke secara haliyah, secara tingkah nyata sesuai karo kahanan, jenengan niku ngadepi apa-apa bakal terpancing uni lafate subhanallah. Artine napa? Oleh jenengan muni subhanallah niku sebabe takjub. Takjub niku gumun, sebabe jenengan gumun, merasa gumun. Sing secara akal ora iso diakal, ora logis, ning kok ya kedaden. Otomatis sanane ming mlayu njak ya sing kuwasa Gusti Allah. Sing ten riku niku akhire terus subhanallah. Nek atine niku alus lembut peka, insyaallah subhanallah niku kerep diunekke. Insyaallah subhanallah niku kerep diunekke wong apa-apa niku
anane ming terus ngegungke Gusti Allah. Tenan apa-apa niku ming ngegungke Allah ngaten niku. Sithik-sithik subhanallah. Awang jenengan niku ki ngatasé randi untu. Iki ming gampangane lho. Mangan lempeng kok remuk. Lah ya nek atine ratek alus, atine ratek peka ya ming cetha remuk njatak emut e. Berarti idune jenengan ki mawa anu kok ya. Iso ngempukke lempeng ki. Iki mawa. Ning nek wong sing atine lembut alah ya Allah, matur nuwun ing atase randi untu kok mangan lempeng kuwi iso kalu iso remuk. Subhanallah. Karena nek di logika ora logis, bahkan sing jenenge randi untu dipeksa ngletak lempeng. Iki randi untu kok dipeksa ngletak lempeng iki lara lho. Iso lidas lho. Ewa semono kok jenengan ya aman ya ora lidas, lempenge ya remuk, ya kalu. Wah niku nek ra Allah ora kok ya. Mula nek atine lembut mesti subhanallah. Tangi turu nika kamangka sewengi nalika turu ki ya wis ora ngerti apa-apa tenan. Ana apa-apa ora ngerti babar blas. Lah kok ngerti esuk iso tangi mak piar melek. Nek wong atine lembut ming subhanallah. Makane nilai-nilai subhanallah sing dijumbuhke karo hal, sing dijumbuhke karo kahanan, wah niku regane larang iso ngebaki langit bumi. Ning dijumbuhke karo kahanan lho, ora ming wirid tok lho. Nek karo wirid tok wae oke, subhanallah subhanallah bar salat iki telu-telu. Angger bardo salat kae mesti subhanallah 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 ngono kuwi. Aning kae jan ming nang pucuk lambe tok e. Sing bobote karo sing katakan saja penyebabe iki hanya semata-mata ngamalke kok ya kae iki ngamalke dawuh. Tapi ora nyata-nyata jedul saka kahanan sing dialami. Ning nek jedul saka kahanan sing dialami, wah niku rega larang karena sakjane secara hakiki ngrembakake iman jenengan ki terus ngrembaka lemu. Karena sithik-sithik subhanallah. Wong apa-apa iki nek ora dikersake Allah ya ora kedaden, ning nek dikersake Allah ya kedaden ngono kae lho. Akhirnya ming subhanallah tenan. Allah ki ngersake jenengan lali ngono ya lali tenan sih. Biasa lho ibu-ibu iki duwe sejo ngliwet nganggo majikom, ya wis ngresiki mususi beras. Berase resik cemplungke majikom. Bar kuwi terus dikeki banyu. Wis bar kuwi ditutup, ditinggal lunga iki biasa kok ora dijeklekke iki. Biasa. Ora dijeklake lunga ngono. Ayo ket engko ming beras kekum. Biasa malu ngono kuwi. Wah, mulih pede. Mampir tuku lawuh. Mulih iki pede, mampir tuku lawuh. Wes nang sayur kae tuku jangan sing mateng, kadang mampir tuku gule. Wadang bayangane mulih karek madang. Mbasan buka plendus. Oh alah, mau kira jekeleke to. Iki ketemune ming masyaallah, lah kok ya lali nek di logika ora masuk akal. Kok lali wong cetha mususi. Wong cetha nyemplungke beras ning majikom, cetha wis ngekeki banyu. Wis nutup lho. Iki wis nutup majikom ming karek mak ceklik ngono iki lho. Lah mulane kuwi artine napa? Kita niku wis ora bakal duwe kekuatan apa-apa tanpa ditulungi Gusti Allah. Niku perkara cilik wae nyatane ra bangga tenan. Dadi aja seneng sok meksa-meksa Allah.
salah satu wujudnya nek di kekarepan kumudu-mudu. Wah, anggere di kekarepan kudu. Ora iso kok ya. Nek ngusahani oleh, nek ngikhtiari oleh, ning ko kedadiane karo keputusane tetep Gusti Allah. Ora iso jenengan kaya wong nandur kae, nek ikhtiar nandur monggo, nggarap tandurane monggo, ning nek kumudu-mudu segera panen ora iso. Niku mengke sing nentokke panen kapan karo panen apa ora tetep Gusti Allah kok ya. Kok terus maksa. Nah, ora iso wong agibar ditandur, agibar dirabuk sih kudu panen. Panen lho. Aja seneng sak ngono-ngono kuwi. Biasane ndek karep ki apa-apa kudu. Karo sing lanang ya ngudokke mbok ya kowe iki ngene iki gek ndang ngene iki gek ndang. Weh kok gek ndang. Malah hakon sing lanang gek ndang kono omonge bapakno utawa omonge bapakmu ro mbokmu kono. Gek ndang dikarohke jatahmu ki sing endi gek didol. Wah. Ora. Ora jelas. Wong andi jatah. Aja sok ngono kuwi kok kumudu-mudu. Iki masare kurang saudus nek ditutup nganggo ngene wis beres, nek ditutup kuwi teori. Nek Allah ra ngesakno mbok tutupen nganggo duit pira-pira ya ora dadi ya wen. Maksude ora hasil kok ya. Ning akeh tenan wong kumudu-mudu iki akeh tenan. Karena ora sadar nek kabeh niku kekuasaan karo keputusan ning gone Allah. Seolah-olah apa-apa ki iso kita rampungi, iso kita beresi saat kapan kita karep, saat kapan kita berkehendak. Kamangka tetep ra iso. Tetep ra iso ngono-ngono. Mungsuh kok Gusti Allah. Kula ini 6 sasi yang lalu ya, 6 bulan yang lalu periksa mata karena rada bruwet-bruwet. Neng terminal lawas kae sik dhewe neng kono ya di neng wetan terminal lawas kae nggon mata apa kae to. Nggih, iki dalan rumah sakit gede nggon khusus mata kae. Neng kono ngomong niki gejala katarak isih tipis. Dadi ra mungkin dioperasi. Wong gejala tak isih tipis. Yes. So 6 bulan yang akan datang periksa lagi, tak pindah. Kono nganjurke anu mawon. Anu persiapan golek BPJS, kayak engko rasah bayar. Wah, kula terus jajal neng BPJS, golek daftar BPJS. Ternyata ternyata dicek anu kaya Pak jenengan ki wis duwe BPJS. Dadi BPJS pemerintah sing ra bayar niku lho. Wah, alhamdulillah senengku pol. Wong ora perlu daftar wis duwe. Nah, terus neng puskesmas 6 bulan setelahnya arep periksa mata lagi ngeten niku rujukane ternyata saka puskesmas iki mingkur PKU Bantul, UII, terus si Nur Hidayah karo Rahma Husada. Nah, kula terus milih PKU 6 bulan yang lalu. Diperiksa jedet-jedet masih tipis, tidak mungkin dioperasi. Besok 6 bulan lagi datang ke sini. Dundur neh, wingi wis 6 bulan punjul, wingi kula golek rujukan meneh nang PKU meneh, mah dunek nekke doktere malah. Loh kok tidak periksa terhadap dokter ini? Dulu kan ke sini dokter ini lah, tidak tahu aku. Amune 6 bulan kon Bali ya mung waton Bali aku ya. Dadi ora ngerti doktere sapa. Wong lemune 6 bulan kon Bali. Diperiksa jedet ini kelihatan ini ndak ora ngerti. Ra ketok blabur nggone kae sen.
Wis niki rada cetha nggo niki baca iso maca. Wis niki belum mungkin dioperasi wong ya gejala katarake isih tipis. Dadi 6 bulan 3 kali iki tipis terus. Buat ora tetep ora dioperasi. 6 bulan 3 kali lho kuwi wisen. Lah nek yo 6 12 ke 18 bulan lho. Setahun punjul niku. Wes. Wingi terus udah ini anu wae pakai kacamata enggak. Dulu disuruh pakai kacamata tidak disuruh dulu karo dokternya kok ya. Nah, kok tidak disuruh lah ya memang tidak disuruh dan saya memang sudah pakai kacamata plus. Wong wis tuwa iki kudu nggo plus nek nggo maca ra wiruh aku. Jajal pakai ini jedet rada cetha udah niki pakai kacamata kemarin berapa? Ukuran plusnya 175 ya udah sekarang dinaikkan 225 jadi dinaikkan jadi 225 kita gawe 225 nih ya tetep rahmat inget jenengan aku ora cetha ya jenengan dadi raine loro kita gede iki 225. Ayo padha wae. Ning santai mawon wong kabeh niku kersane Gusti Allah. Dipeksa kudu mari, dipeksa kudu mat, dipeksa kudu cetha. Nek Allah ngersake urung ya urung kok ya. Oh nyatane nganggo wae kula niku tetes mata terus ngombe pil mata lewat online niku lho. Wana nu mata ana tetes mata saka Jepang. Wana tetes mata saka Cina. Kula online ya tetep nek Allah ora ngersake tetep urung mari urung jelas kok ya. Wong mongko angger muni online kae sing saka Jepang kae 215. Tetes mata organe 215. Nu mata niku 100 pira ngantek-entek ora ana wawane. Niku sipate pil. Cantik apa cantik dadi eleke. Weruh ngono to dadi eleke jenengan ki elik-elik kae rasane iki. Sebabnya memang Allah ya sudah nek wis ngono kuwi apa-apa akan kita sikapi dengan iman dah wong Allah sing ngersake engko titi wancine mari nek urung jak ya sing ngekeki lara Allah sing marekke Gusti Allah ngombe obat netesi obat niku ora ikhtiar manusiawi saja rasah mangkel rasah nesu kok ya nganggo iman wae gene ya asik wis manut Gusti Allah sing penting ra ninggalke usaha ku ya ngeten niku dadi le cucul dhuwit rada akeh nggo tuku obat-obat kae dadi ganjaran wong ganjaran ikhtiar ganjaran usaha pesen kacamata rada larang ngono kuwi ya dadi ganjaran ya. Iki Pak Pedi ngono arep gawe kacamata arep gawe optik nang kene iki kok. Jadi ora nyambut gawene nang Manding Optik. Ning arep gawe dhewe nang masjid iki kok nang endi ya? Kene iki nggih ajeng madeg dhewe nang kene iki apa nang kene iki? Dadi nek pesen cerak. Wong ming nang kene. Nek pesen cerak. Tur gandeng kanca karo tangga murah. Tenan cara tangga murah. Gek wong tua-tua niki identik tetep nganggo kacamata. Wis lumrah nek ngaten niku. Nek sing nom-nom ngaten niku karang mat-mat kuwi. Jajal kok angger wis umure niku 40 munggah wis mulai. Sing penting jenengan iso semende marang Allah ana ing dalem sakabehane kahanan. Jabaran lisan nek jenengan iki semende niki penjabaran secara lisaniyah nek jenengan iki semende karo Allah kadangkala engko oleh kenikmatan apa-apa muni alhamdulillah ya subhanallah ya alhamdulillah
Mangan sepiring iso entek, alhamdulillah. Liyane niku ana sing rantek. Liyane iki ana sing rantek. 5 ngemplokan, 6 ngemplokan ngeten iki semungkuk-mungkuk. Njebebek mbuh teko masuk angin, mbuh teko piye. Nek sing kadang kala sing rada parah angger diseni mungkuk-mungkuk lara, mungkuk-mungkuk lara niku sok asam lambung. Jenengan kok pira-pira kamplung jajal. Alhamdulillah ya Allah, apa-apa mlebu apa-apa entek. Walhamdulillah lho. Ming sego doser-oseri sambel kowe kok ya lendam-lendem. Lho, nyatane ya nek sing ora duwe lelara ya tetep enak jeng ngono kuwi. Gak nggo tangan kae. Ora nggo sendok wong doser-oseri sambel kok. Sambel tempe bosok. Semriwing. Ngono ya lendam-lendem tek kae. Ngantek sing lanang nyawang ki anu lho, gedeg-gedeg lho. Jan dokoh tenan. Alhamdulillah umur-umur tuwa isih dokoh mangan niku alhamdulillah nuduhke nek sehat. Wong tuwa sok kikrik. Iki ra oleh, iku ra oleh karena ana penyertane wujude lelara. Ya ana penyertane gula, ana penyertane asam lambung, ana penyertane asam urat. Agek mbiyen ki sate kronyos. Enake ra ilok-ilok. Saiki ki ya isih enak, ning rawani mangan ya. Ha nek ya asam urate dedel sakal. Mbiyen enak banget. Sing jenenge jaman semono tuku gule jeroan wedhus kae enak banget. Oh saiki yo rawani-rawani tenan. Niki nuduhke nek memang Allah niku nganugrahi kesehatan sing sakjane akon kita supaya kon selalu alhamdulillah. Aja lali niku. Tenan niku iso ngebaki keapian langit bumi, iso ngebotke timbangan. Aja lali alhamdulillah. Ora mantep banget niki. Salat niku dadi cahaya. Cahaya ati. Nek wis iso ngrasake nyatane nek sing kulino salat urung salat kae agak rada resah, agak rada kemrungsung perasaane. Wis manjing kok rong salat. Niku biasane resah karo kemrungsung. Ning angger wis salat kae rasane ning ati plong. Wis tenang wis salat. Lafate do ngeten niku. Wis tenang wis salat. Niku nuduhke nek salat memang cahaya. Nek sing wis iso ngrasake, nek sing urung ya engko. Angger manjing ki engko. Nek rong iso menikmati nikmatnya salat, manjinga kae ya engko kok ya. Wis manjing lho, gek salat sik engko sikik. Gek sing marahi engko sikik iki ya sramutu kadang delok TV. Mending nek delok TV ndiluk wong tuwek wae dolanan handphone. Kon salat engko dolanan handphone, gek yo ming delok TikTok kae. Lha ngantek ngguyu. Wong tuwek dolanan handphone ngerti-ngerti raine iki. Iki gek ngopo? Jebul tiru-tiru nggon TikTok kuwi. Wah, wong tuwa wis kesetrum. Kesetrum karo kebiasaan TikTok andek niyen kok lealah ya Allah. Salat wengko. Ming kalah ro TikTok. Kadang wong tua ndelok TikTok, salat kerende-rende karo ngadeg kae sikile dunggahke ngene, sikile dunggahke ngene. Kae gek ngopo kae iki nyekel handphone kok sikile ngono. Jebul nang TikTok kuwi iki ana panduan instruktur senam kuwi lho. Oh, adi tiru senam kae iki.
Ngantek lali kiwa tengen lho kae do didelok iki ra krasa kok. Dadi sing delok iki malah ketoke rada kentir kaya. Ning nek wis iso ngrasake yakin sing jenenge salat itu memang penenang, angger muni wis salat lega. Angger muni wis salat lega. Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge ninggalke salat pisan kanthi sengaja, ninggalke salat pisan kanthi sengaja, mongko wong niku nyata-nyata kafir terhadap salat niku. Berarti kafir karo orane wong niku hitungane sak salatan. Hadis liya Kanjeng Nabi ngendika sing bedake wong mukmin karo wong kafir iki ning salat. Sing bedake wong mukmin karo wong kafir niku ning salat. Nek salat mukmin, nek urung salat kafir. Ninggalke salat kanthi sengaja kafir. Lho niki. Terus piye? Ayo nek jenengan duwe rasa aku ki rasane nek wis salat plong lega, itu berarti mukmine mapan, mukmine menep. Nek urung iso plong ya kudu maksa diri ben supaya ngukuhke imane ra lunga. Kudu dipaksa. Ngisak ki le manjing ket mau. Wis ket mau ngisak ki le manjing. Lah kok ana sing rong isak, berarti saiki kafir saiki. Ya ora kok, lah wong isak ket mau kok rong salat. Ayo wis. Wong le manjing ket mau kok rong salat, berarti nek ana hukum ninggalke salat to, wong manjinge ket mau kok. Jenengan ngayal, iki kok aku mulih ngaji ngisak kok ya le bali muslim kok. Nek wis ngisak kok. Otomatis le bali muslim kok nek wis ngisak, nek urung kok ya. Hari ya wis, piye iki? Do meneng wae lah iki kuwi sing urung ngisak iki kuwi tenan. Kuwi tenan iki sing urung ngisak iki. Ha sing ngomong kuwi yo wong sing iki. Lah ya nek jenengan karang ming waton lah kene iki mau ngaji nahwu manjing isak agi nuliske garapan kok ya. Aku mau iki ngaji ngantek tekan tengah 8 agi leren. Berarti seprene ya isih kafir aku kuwi. Alah mung padha dadak alok. Anggo nek wis ngisak bali ning mukmin, nek urung ya urung. Berarti wong ki nek salate tepat, mukmine terjaga terus. Karena ra ana hukum ninggalke to. Wong manjing salat, berarti wis dihukumi ra ninggalke salat. Nalika ra ninggalke salat, kemukminane terjaga dengan baik. Nek ngrendhe-ngrendhe ya sak suwene ngrendhe-ngrendhe niku kafir. Engko le pulih nek wis tandang. Nek urung tandang tetep isih kafir kok ya. Makane bener saapi-apike salat ki nek dilakoni tepat waktu karena dienggo menjaga keimanan. Nggo jaga men supaya jenengan ki terus wae le dadi wong sing mukmin. Sedekah niku burhan. Burhan niku dadi bukti penjelasan. Ya dadi bukti, dadi penjelasan. Sedekah niku mula wong sing seneng sedekah niku dadi terbukti nek wong niku bersyukur karo Allah, oleh Gusti Allah ngekeki nugraha rejeki. Niku ya bagian saka iman. Makane ning surat Al-Baqarah ayat 3 nika Zalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin niku ayat sing nomor 2. Ayat sing nomor 3 alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Wa mimma lan saking apa wae razaqna kang wis aweh rezeki sapa ingsun Allah hum ing dheweke kabeh iku yunfikuna padha gelem ngecakne, padha gelem infak. Tanda-tanda wong sing takwa nggo membuktikan burhan niku rak maknane bukti. Nggo mbuktekke nek panjenengan niku dadi wong sing takwa saka rezeki peparinge Gusti Allah niku gelem nginfakake, gelem ngecakne ana ing dalem cak-cakan sing apik-apik.
tok leke ora cetil ngono lho. Dadi wong karo Allah diparingi rezeki iki ora cetil. Ora-orane nek luka. Wong ra cetil iki malah saya kebak. Ora nek entek, ketoke nalika lungkahe kelong ning kotiteno bar niku ki saya tambah akeh. Kelong meneh saya tambah akeh meneh. Allah ki maha ra umum sugihe je nek ngijoli tikel matikel napa sing jenengan sedekah kene nggone wong ki sepele banget. Kamangka lafate ngijoli tikel matikel. Pokoke waton ora cetil. Do meneng wae tok-toke ra krungu iki mesti. Karang ibadah ki nek sing abot nggon cucul-cucul ngene iki je. Nggon cucul-cucul ngene iki abot. Nah, malam Setu kae ngaji neng Pancuran Terong. Terong Pancuran ngono karo Gus Tangin kuwi. Ana selawate aku ngajine. Saurunge rak selawatan sik. Gus Tangin ngomong, sampean do cinta karo Kanjeng Nabi tidak? Cinta. Ayo semua yang merasa cinta terhadap Nabi tangan diangkat terus jak selawat dong ngene iki. Aku yo mikir apa cinta ki mung cukup ngono kuwi ya. Aku yo mikir ya. Dadi tangan diangkat wah wis karo selawatan kae. Kabeh diangkat. Wah, semangat sekali. Jatah kula ngaji terusen. Bar niku wau ketoke do ngaku cinta karo Kanjeng Nabi wau ketoke. Iki. Nek nyata-nyata ngaku cinta Kanjeng Nabi, gila niki Kanjeng Nabi dawuh ngekeki iming-iming sing kepengin sesuk hisape gampang, sing kepengin sesuk mlebu swarga niku gelem ngekeki menehi neng wong, sing wong niku sengit karo sampean, sing wong niku haram ngaramke apa sing dadi milike sampean, ora seneng karo sampean ning sampean gelem nyerak, gelem ngenehi. Nek ngaku cinta jajal. Wong sing sengit jenengan kae kek ana kono jajal aku ngono. Ora komentar saiki. Wes niku wae dibuktekke rasah ngangkat tangan, aku ya ngono. Lah karena nek kurang ngangkat tangan penuk ra cucul Iki Kanjeng Nabi dawuh, nek kepengin hisab gampang, nek kepengin mlebu swarga, kita sadar banget urip ning tengah warga rak ya ora kabeh judul ta. Ora kabeh seneng, ana sing ra cocok, ana sing sengit, hanjajal. Karo tangga sing ra cocok, karo tangga sing sengit niku jenengan ngekek ana raketan beras 2 kilo. Ngekek ana raketan Indomie 10. Loh, wis mulai gejolak to. Pokoke alasane akeh wis. Endi sing alah nyatane tak kei wong kono ki sengit, engko tuwas emoh. Urung sida praktek kok wis ngendas-ndasi. Ming wong cetil kok dadak. Lah wong kono ki sengit, ajak Kanjeng Nabi ki le arep ngekeki opah gedhe. Amal sing sifate ana tantangane je. Amal ning ana tantangane, nek ora ana wae iming-iminge karo opahe ora patek gedhe. Ha iki benar-benar tantangan. Nyatane jenengan kon ngulungi ya wis ngendas-ndasi sik ngono kok. Ngendas-ndas iki aku ki ya ora awel, aku ki ya gelem ngenehi. Ning wong kono ki sengit karo aku. Engko tuwas aku ngetigi ngrono tak kei ming mo. Apa ora keloro-loro lho raih mulai mendrama. Mendrama kahanan ning urung dipraktekke. Lah nek jenengan nyata-nyata seneng karo Kanjeng Nabi dawuh, wah kae mburiku karo aku sengit. Kae mburiku karo aku ora cocok. Ning ya ben Kanjeng Nabi dawuh kon ngewehi kok. Pokoke aku manut Kanjeng Nabi, tak madahi Indomie 10 tak ternerono.
Lah engko piye? Engko pikir engko. Lah aku mung arep ngamalke dawuh Kanjeng Nabi kok ditampa ya syukur, emoh ya tak gawane bali. Penak nek ngamalke Kanjeng Nabi. Meneng wae mesti ra jodoh karo keterangan iki mesti ra jodoh. Apa to ya? Ha iki tantangane. Ha karang penu nek kur cinta karo Kanjeng Nabi ngangkat tangan. Njak ra ragat. Aku rame ngangkat tangan sak sikile wis iso aku. Karo turu. Karo turu tangane ngene sikile dingene ngene kae. Wah, persis kaya bayi ketuan. Niki ngamal tenan jajal. Nek pancen nyata cinta karo Kanjeng Nabi. Nek nyata cinta karo Kanjeng Nabi jajal karo sedulur ki apik ora ya angel. Lah moko dawuhe Kanjeng Nabi nek kepengin hisab gampang, nek kepengin jenengan niku ki nyata-nyata oleh swarga ya karo sedulur apik. Ning nyatane nek karo sedulur do ora tau iso apik kok. Diapiki ya malah nyengkah-nyengkah kok. Ha nggih to diapiki malah nyengkah-nyengkah to nek sedulur ki. Wis ngono kae angel. Kowe kabeh tetep do ngaku. Wangel tenan. Diapiki nyengkah, diapiki suudon nyono elek, diapiki biji elek piye nek ngono kuwi. Ning nek jenengan kepengin mlebu swarga karo hisab gampang, wis ora usah digagas, kono arep nyengkah ya karepmu, kono arep ra nampa ya karepmu, kono arep ngelek-elek ya karepmu, sing penting nek awor karo ketemu apik. Wis ngono. Waton tak apiki nampa karepmu ra karepmu. Wis penu ngono kuwi. Dan ora niki mula sedekah karena sedekah itu bukti-bukti nek jenengan takwa. Angger gelem cucul niku berarti bukti nek jenengan niku nyata-nyata takwa. Mula burhanun maknane bukti. Bukti wong sing iman, bukti wong sing takwa, bukti wong sing bersyukur sebabe dianugrahi karo Gusti Allah. Iki praktekku abot tenan. Cucul bondo yo abot tenan nek sing kocap seneng bondo aja neh kok cucul bojone wis dicethili jek. Nek sing wis cetil tenan yo bojone wis dicethili. Sak anak-anake. Pokoke awel wis senenge iki nyekel nggahke lho. Ana hobi nyekel karo nggahke. Anake njaluk ngono wis engko didelok njaluk apa ra keki. Dunekke le muni boros. Pak njaluk dite Pak, tak nggone renang kurang gawean. Waduh. Wes. Wes. Ki njaluk dite Pak, tak nggone tuku seblak. Mbok wis rasa tuku kene tak seblak sisan wae. Malah ana sing bengok. Le muni seblak ki apa? Bapak iki radong seblak ki ya iki, malah nerangke mbok iki lho ngomahe pangan pirang-pirang. Le muni ngomah ki pangan pirang-pirang, kamu kok wayu kabeh. Wah, wong cetil ki yakin judeg akal tenan. Tobat ngrasake wong cetil. Dan ini bertolak belakang dengan syariat agama. Walaupun wong liya ya wis kono monggo-monggo ning bagi sang pelaku. Maksudnya bagi sang pelaku ki sang sing cetil-cetil niku. Dheke tuna dhewe wong agama ora nganjurke kaya keten niku. Makane senenga sedekah. Nggo bukti nek jenengan iki takwa, nggo bukti nek jenengan iki iman. Sabar termasuk sabar. Sabar niku dadi lampu, dadi dia. Wong iki nek sabar, insyaallah hati iki tenang. Lampu hati. Ning nek wong iki ra sabar, kemrungsung grangsang ngongso. Titanono wong iki nek ra sabar, rak wis kemrungsung grangsang karena ling grangsang kok kean tuntutan gara-gara ra sabar kuwi.
Le kemrungsung, masalahe apa sing dingen-ngen kaya-kaya ora kecekel, dadi kemrungsung. Selak ngene, selak ngono, ora sabar. Wong lagi mlaku nek ra sabar kae ya terus ora tenang sih. Dadi kesandung-sandung kok ya kesusu, wis jegogak-jegagik. Ora karu-karuan wong nek ora sabar niku tetep atine wis ora tenang, apapun ora tenang. Mula sabar. Niki ora tak terangke ombo nek niki kok ya kula ki ya mung iso omong urung iso praktek iki. Wah rekoso tenan praktek sabar ki. Rekoso tenan. Ya nek kahanan ra ngopo-ngopo ngene iki kadang sabar. Anjak ra ngopo-ngopo Ning kok nek pas nemai kudu iki gek selak disusul iki rong rampung kudu ngrampungke iki, wah wis. Nek kaya kula iki misalkan ngaji dobel, kene rong rampung wis ditelpon. Dugi pundi. Wis tobat angger dobel ngene iki. Nek sakniki wis santai dobele kae bola dhewe dadi ra masalah. Lah ya niku pas barengan malam Setu wingi pancuran terong bersolawat karo Gus Tangin kuwi sing ngaji kula. 2 hari sebelumnya iki kula wis pengajuan. Wong le jawab kula kan karo tengah sasi yang lalu. Ora ana acara selawatan. Pokoke ngaji malah kepara oleh sambutan we arep diringkes gek engko lah ngaji suwe iso rampung mruput karepe niku oke. Lah kok keri-keri ana baliho sing dikirimke ten kula. Gede banget kae. Pancuran bersolawat dalam rangka merti dusun. Lho kok malih solawat ya. Kayak kula kan ngaji iki mah ra ana tulisane. Wah lah iki mah ra dianggep aku. 2 hari sebelumnya malam Setu wingi kula pengajuan anu mawon. Sesuk kula ngaji sik. Kula tak sowan mruput. Dadi jam 8 wis dugi riku. Gek sesuk ngaji sik, bar ngaji lagi selawatan. Lah sisik eding to. Panitiane telepon kula, mboten nggih Pak niki kersane panitia pokoke selawatan sik. Terus mengki pertengahan selawatan sadurunge Mahalul Qiyam, sadurunge ngadeg nika jenengan ngaji. Mengki rampung ngaji terus ke selawatan karo srokalan. Kula ngalah, "Oh nggih berarti jatah kula rada wengi." Kula ngalah nggih pun. Nah, ngaji nang Gosari sik malam Setu ditelepon nika. Tengah songo wis ditelepon dugi pundi, Pak? Atase ngaji. Muni kula mengke ngarepe Mahalul Qiyam mriku selawatan sike. Aku ora ngeten niku nang telepon. Mboten nggih Pak niki Gus Tangin ya rawuh nek iso jenengan ngaji sithik mawon. Iki gak kepiye iki aku. Lah kok malah aku sing diatur-atur iki piye je aku yo. Wah, iki modele nek ngene terus piye iki. Wah, kula nembe ngaji kok ya aku diapunten iki kula nembe ngaji pokoke aku. Iso kula sowan mriku ya engko paling pas Mahalul Qiyam. Kula terus ngono kuwi pipit rasida ya ora apa-apa lah kok. Dadi diapunten lah wingi tak pengajuan jenengan muni panitiane kandha niki. Kok sakniki diwalik gara-gara Gus Tangin le teko wengi lah terus iki ngaji apa selawatan. Kula ya omong ngeten niku nek nggon telepon nika ngaji apa selawatan nek ngeten iki ya kacau kula. Tak unek-uneke lewat telepon ngeten niku. Terus kula mlaku. Jam 09.00 saka Gosari mlaku munggah. Lewat Ngukir Sari munggah, lewat Pocong. Lah kok Pocong ki dilalah ya ana merti dusun macet. Waduh wis denggokke karo panitiane. Minggah riki Pak, mengke terus pertigaan ngiwa terus mengke medun tembuse wetan rika. Ayo manut wong kono to lewat cor-coran kae jenggunak-jenggunuk buntu terus. Iki ngendhek dalane bunta-buntu wae. Wes dadi rada emosi akhire rawani aku nerangke sabar nek ngene iki. Jan emosi tenan wah selak wengi mah bunta-buntu ora cetha.
Tenan dalan kula omahe apik-apik sugih-sugih ning wah radong aku dalane aku. Ungkak-ungkek gek nggo mobil kula dadi ungkak-ungkek mundur, menggok. Wah, akhire tekan riko jam 10. Sak jam perjalanan mriki kowe. Tekan Pancuran jam 10, jebul ngarep kula niku ya Gus Tangin kuwi agi teko ya, En. Ah wis remuk meneh ya. Le munggah panggung sikek kono. Ah wis iki ya. Tanek iki ming karek ngaji wong wis lekas selawatan ket mau jebul le teko KRI ya. Ah kula terus tenguk ngenteni sak uwen-uwen kae selawate lekas. Ning panitia ya ora jagongi kula arep tak onek-onekke jian. Ora jagongi ming ngulungi wedang alian, kula jejer Pak Lurah biyen aku. Ingkang ngaku cinta karo Kanjeng Nabi tangan diangkat, aku ora ngangkat aku gah. Cinta iki ora tangan diangkat, cinta iki ngamalke dawuhe. Lomo, angger jenengan lomo sedekah ya tek ana tepi dawuhe Kanjeng Nabi, aku cinta aja lomo. Tangan diangkat cetil ngopo? Jajal nek ngomahe wong loro sing lanang karo sing wedok kae. Sing wedok omong, Pak nek kowe cinta karo Kanjeng Nabi tangan diangkat ngono jajal. Utawa sing lanang sing ngomong, anu Bu nek kowe iki ngaku cinta karo Kanjeng Nabi tangan diangkat. Kamangka sumbangan sedina 3 jajal. Angkaten tangane. Nah kok le sak karepe dhewe. Ora iso, ora mlaku tetepan. Ora cukup seperti itu ning ngamalke. Intine niku ngamalke napa sing dadi pitutur luhure Kanjeng Nabi. Langko nek wis ngamalke ditambahi. Nek wis ngamalke ditambahi sithik mbaka sithik maca selawat. Nah iki engko maca selawate bar ngamalke. Ora kok maca tok ora ngamalke. Nek cara kudu milih ngamalke dawuhe apa maca. Nek sing paling apik ngamalke dawuhe ditambahi maca. Iku sing paling apik. Lah nek milih iki ngamalke apa maca, sing marai diakoni Kanjeng Nabi ngamalke ora macane. Otomatis nek milih kok ya mangen-ngen nek kaya keten niku. Wes niki pokoke nek jenengan ki kepengin duwe bukti dadi umat Kanjeng Nabi, dadi wong sing takwa, dadi wong sing iman sedekah. Niki sik terus sesuk muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, paringono kita kanugrahan sehat waras lahir batinipun. Paringono pitulungan saged istiqomah ngaji lan ngibadahipun. Paringono ilmu ingkang manfaat faedah dunya akhiratipun. Paringono rezeki ingkang saya kathah gangsar barokah. Kaparingono saya kandel kuat iman islamipun. Kaparingono momongan anak putu saleh salehah. Kaparingono sehat waras tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun. Kaparingono derajat pungkasan husnul khotimah, slamet saking balak wabah musibah, bejo slamet dunya akhiratipun. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Tutup kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.